Sebelumnya saya ucapkan dulu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salam saya dijawab dengan kompak sekali. Yeah. Ya, selamat malam buat ibu-ibu saya, bapaknya, mas-masnya, mbak-mbaknya semuanya yang sudah pinarak kanthi sekeco. Alhamdulillah Bapak Ibu ini hadir kersa ngombiongi kajatanipun Mas Jatmiko. Mesti bunda ora lali ngono karo piyai siji iki. Mas Jatmiko kuwi sak ngerti. Nah, menika piyai ini ingkang sampun jumeneng menika nggih. Koncone menika wonten Mas Rukandi. Mas Jatmiko kalian Ibu Eri Arofah. Ibu Eri Arofah. Nggih, Ibu Eri Arofah. Iya. Menika nggadahi kajat ya menika nyelamaken putra tercinta. Sing paling asma sinten Bu? Rizky Eko Hawe. Rizky Eko Hawe. Hawi. Monggo Bu, ya, doanya untuk adik kita yang sedang dihitan. Buat adik saya, Dik Rizky ya. Dik Rizky ya. Semoga cepat sembuh, cepat gede, cepat pinter. Sing cetha. Cepet gede itu apa nih Mas Ibu sing gede? Gede wonge. Oh, gede wonge. Kudune cetha ampun dipotong-potong Bu. Nggih, cepet gede piyayine kan ngono nggih. Terus apa lagi Bu? Nambah lagi Bu? Iya, cepet pinter sekolahnya. Nggih, alhamdulillah. Semoga bisa menjadi anak yang soleh. Yang selalu berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi nusa bangsa serta agama. Amin ya rabbal alamin. Menika wonten Pak Wo. Pak Wo. Mas Harno, Pak Harno matur suwun kersa ngombiongi ning ngene Pak Jat nika. Lho, iku bolong awak. Alah, jenenge lali aku. Nek rupa aku lali, ora lali. Nyuwun sewu Mas Harno, Mas sinten nggih? Mas Momo. Ah iya lho. Nek wajah gak lali belas aku. Nggih, matur suwun. Wajahnya gak lali tapi asmane lali. Asmane nggih lali, nek wajah ora ilmu walaupun tambah lemu ning wajah si ajet. Matur suwun nggih. Andanius. Nggih, monggo Bun. Ya, selamat pinarak buat ibu-ibunya yang di sebelah sana juga. Malam ini saya senang sekali bahwa dihadirkan di Cepogo ya Mas betul. Untuk yang kesekian kalinya. Alhamdulillah. Semoga Bapak Ibu bisa berbahagia untuk malam ini. Monggo Mas. Monggo Bun. Alhamdulillah. Nantilah kita kupasnya nanti lagi. Sekarang kita buka aja Bun. Nah, kersane mboten nunggu suwi-suwi. Oh, ngoten. Kita buka dulu lagu yang perdana Bun. Lagunya ada apa ini? Ada doa Dendang Kamelia. Terus nanti Anda. dilanjut dengan doa hitanan. Iya, setelah itu nanti kita beri doa. Bersama sang The Living Legend. Wah, ada legenda hidup kita. Ada generasi musisi di Jepara ini. Kalau ingat musik dangdut koplo ya ini dangdut keplak ya ini original ya. Ada Pak Arjito. Artisnya siapa aja Bun? Ya, ini ada Ria Andika. Mbak Ria Andika. Ada Sally Prawoto. Wes. Ada Laili Adiva. Terus yang paling nom dewe. Jeng Lilis. Lilis apa Bu? Lilis Ibrahim, wah kowe pinter Teng. Kowe wis bolongku tenan Teng. Wah edan iki lho. Teng iki lho. Wis ana sing promotori lho Bu ning ngene kamine lho Bu. Lilis Ibrahim bener Teng. Wis aja kuwatir kok bar tak sawer rokok sak batang. Wis tenang ae to. Ya, monggo Bun kita panggil bersama seluruh artis. Ya. Kamelia. Pelan tapi pasti. Monggo. Lilis Ibrahim ya.
para rawuh sugeng miarsa sugeng midhangetaken punapa ingkang dados kewajibanipun kadang-kadang Kamelia badhepun aturaken aturan panglipur wonten sekawan Swarawati Kamelia nyuwun gunging pangsami bilih samangke wonten klentang-klenti nuwun anggen atur panglipur monggo Ertagia matur suwun sugeng dalu Mas Ertagia. Doa hitanan.